Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah, pripun kasar-kasarane? Bocah-bocah kepanggih malih ing pasinaonan bahasa Jawi kelas 3. Dino iki kita akan belajar review wulangan loro pengalaman kang nyenengake. Bocah-bocah, opo kowe isa eling? Plesiran iku opo? Ya, plesiran ya iku rekreasi. Rekreasi iku kalebu pengalaman kang nyenengake. Ayo bocah-bocah, disimak sampai selesai ya videone, tetap semangat. Pengalaman ya iku kedadean sing tau dialami kabeh wong. Pengalaman kaperang dadi loro, ya iku pengalaman sing nyenengake lan pengalaman sing ndrenyuhake. Pengalaman sing nyenengake yaiku pengalaman sing isine kedadean-kedadean sing ngesemake utawa nyenengake. Tulodo, yen kowe plesiran ing telaga, sepedahan karo kanca, plesir ing papan wisata lan sapanunggalane. Sing nomor loro yaiku pengalaman sing mrenyuhake. Pengalaman sing isine kedadean-kedadean sing gawe susah ati utawa nyedihake. Tulodo, tiba saka sepeda, ora dadi juara kelas, nandang loro lan sapanunggalane. Saiki coba gatekno gambar ing ngisor iki. Ing iki ana telung gambar. Sing siji, bocah narik tambang. Sing nomor loro, bocah sepedahan. Sing nomor telu yaiku papan wisata Gunung Bromo. Katelu gambar iki cah yang disawer bisa dadi pengalaman sing nyenengake ya. Saiki diajak ustazah moco bareng pengalaman Nerini lan keluargane sing lagi plesiran. Ayo ayo. Plesir menyang Pantai Popo. Dina Minggu tanggal 7 Agustus 2016 kepungkur, Rini, Bima, Pak Wibowo lan Bu Dewi tindak plesir menyang Pantai Popo. Pantai Popo iku manggon ana ing tlatah Kabupaten Tulungagung. Salah sijine kabupaten ing Jawa Timur. Budal saka daleme simbah jam 6. Wetara jam 7, Pak Wibowo sak keluarga wis tekan pinggire segara. Bu Dewi banjur menyang loket. Karcis mlebune murah banget. Mung 3000 saben wong. Sawise nyekel karcis, kabeh banjur mudhun saka mobil tumuju menyang pendopo sing manggon persis sapinggire segara. Pendopone gedhe tur resik. Hawane rada adem amarga angin segara kang sumribit. Rini banjur ngejak Bima mlaku ngetan menyang panggonan pelelangan iwak. Wah, ana prau sing lagi mbongkar iwak olehin jaring saka segara. Iwake akeh banget lan werna-werna. Ana sing gedhe lan ana uga sing cilik. Senang rasane ndeleng para nelayan ngusung asil kerjane. Bocah loro nyoto kesengsem ndeleng kahanan iku. Nyoto Indonesia iki pancen sugih. Sawise maca wacan iku mang, saiki diajak ustazah sinau kawruh sapala utawa kamus kecik. Iki ngono isine tembung-tembung sing dianggep angel. Siji, kepungkur. Tegese wingi utawa yang lalu. Plesir, dolan, rekreasi. Tlatah, iku wewengkon, wilayah utawa panggon. Tekan, iku teko ing. Tumuju, iku menuju. Pendopo, ya iku bali papan kanggo pertemuan. Sumribit, ya iku sumilir. Jaring, iku golek iwak nganggo jaring. Kesengsem, ya iku kang imyun terpesona utawa takjub. Saiki sinau isine wacan. Nomor siji, ira-irahane wacan ya iku plesir menyang Pantai Popo. Nomor loro sing plesir ya iku Rini, Bima, Pak Wibowo, lan Bu Dewi. Nomor telu, sedurunge mlebu pantai kudu tuku karcis. Nomor papat, sewise mudhun saka mobil langsung tumuju ing pendopo. Nomor limo, budal saka daleme simbah jam 6. Nomor 6,
Pantai Popo ono ing tlatah Kabupaten Tulungagung. Nomor 7, acara plesir ing dina Minggu tanggal 7 Agustus 2016. Nomor 8, regane karcis ya iku 3000 saben wong. Nomor 9, Rini lan Bima seneng nyawang iwak akeh banget lan werna-werna. Nomor 10, jam 3:30 Rini lan Bima budal mulih. Bocah-bocah saiki Dede Ustada sinau nulis laporan hasil observasi Pantai Popo. Saiki ayo moco asile observasi Rini ing Pantai Popo. Observasi yaitu kegiatan nyawang ngamati sekabeh kedadean ing ana salah sawijine panggon. Ing tulada iki ya iku papan observasi Pantai Popo. Waktu pengamatan Minggu 7 Agustus 2016. Objek sing diobservasi ya iku TPI, tempat pelelangan ikan. Pengamate Rini. Hasilnya observasi itu ono waktu pengamatan sing diobservasi lan hasilnya observasi. Waktu pengamatan mulai jam 7 nganti jam 15. Panggon sing diobservasi yaitu loket karcis, pendopo, TPI, parkiran. Hasil observasi regane karcis mung 3000. Pendopone gede lan resik. Ing TPI iwake akeh banget lan warna-warna. Ing parkiran akeh kendaraan. Alhamdulillah, pesinaonan bahasa Jawi dino iki wis rampung yo, Cak. Cekap semanten, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.